Jak niliki sawah rek, ndelok wineh iki lho. Tukul ta ora entah dipangan manuk. Tukul. Mas dilongkas tandur. Ini sawah ini orang sing tandur iki. Jam 3 kok panas sing ngene iki. Gunamu piye lho, ana udan ta ora? Iki jarang udan isih iki, ape tandur ana udan iki piye? Wis ana sing urung tukul tapi kok ora ana manuk. Jagunge garing kabeh. Wis. Jagung ora ana sing panen blas kok sitok ya. Jagung ora ana sing panen. Babat iki kabeh ngono. Lho jagunge garing kabeh.